siratal ladzina an'amta 'alaihim Bismillahirrahmanirrahim. In hadza illa khuluqul awwalina wa ma nahnu bimu'azzabina fakazzabuhu fa ahlaknahum. Inna fi dzalika laayatan wa ma kana aktsaruhum mu'minina wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. In hadza ay ma hadza. Ora ana te perkara sing kowe medhek-medhekno utawa sing gawe peringatan sira ay ma hadza. Allah iki tegese perkara khawaf tanah. Kang ngekeki peringatan panjenengan nak ing kita biklan ma ora ana iku illa khuluqul awwalin kecuali perilaku utawa adate wong dhisik-dhisik. Sebagian qiraah illa khalqul awwalin ai ikhtilafuhum tegese gawe-gaweane para nabi wa lan kedustaane para nabi. Jadi yang kafiru semua kebohongan para nabi. Wa fi qiraatin bi dhamil kha wal lam khuluqul awwalin ai ma hadza. Tegese ora ana apa iki Allah di perkara nahnu kang utahe kita ali ngatasi lagi. Min an la ba'sa saking yen ora ana ba'ati ku mujud ora ana tangi sangka kubur ku mujud illa khuluqul awwalin kecuali iku dadi watake para nabi-nabi dhisik utawa para fahame wong dhisik utawa bi'atuhum tegese dadi watake wong akeh wa adatul lan adate wong akeh wa manahnu lan ora ana te kita mu'adzabina lan wong sing bakal disiksa bakal dadi mongko ngorono sapa kaum adhu ing nabi bil adzab lan anane siksa fa ahlakna mongko ngrusak ingsun kaum ad di dunya ing dalem dunya birih lan angin. Inna fi dzalika la ayatan wa kana aktsaruhum mu'minina wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Sami standar manane. Tadapat gorono sapa samudu kaum samud al mursalina ing pira-pira wong sing den utus. Qala lahum aquhum sholihun ala tattaqun. Inni lakum rasulun amin fattaqu wa atiiun wa ma asalukum alaihi min ajrin ajriya illa ala rabbil alamin. Atut rokuna niki dawuh Nabi Saleh, atut rokuna ana to ora napa nggih. Atut rokuna ana to den barno sira kabeh, ora den hisab sira kabeh. Fima ing dalam perkara haguna kang ing dalam kene nal khairi sanging kaapian aminina saling rasa sentosa kabeh, nyaman kabeh. Fi jannatin dalam boro-boro perkebunan wa uyunan boro-boro mata air wa zirulan boro-boro tanduran wa nakhlin lan kurma. Taluha kang utawi napa pelepae utawi kuncupe nakal iku hadimun iku alus latifun tegese alus layinun tur nggih sami manane alus watan khituna lan natah sira utawa mengukir sira minal jibali sing pro-pro gunung mbok ukir buyutar hale dadi pro-pro omah tapi kena di omah farihina hale wong sing sombong kabeh batirina se angko kabeh fikiro asin farihin hadikina tegese pinter kabeh tenan gawe ku apik kabeh Fataku mongko wedi sira kabeh Allah ing Allah wa atiur anu ato sira kabeh ning ingsun. Fima ing perkara amar tukang perintah ingsun kum ing sira kabeh fi iklan ma. Wala tutiulan aja nurut sira kabeh amrul musyrikina ing perintahe wong sing nglakoni berlebihan. Alladzina rupane wong akeh yufsiduna kang rusak sapa ladina fil ardi ing dalem bumi. Manane rusak bumi bil ma'asi lan nglakoni pira-pira maksiat. Wala yuslikhuna lan orang nglakoni perbaikan sapa ngakeh bitaatilah lan nglakoni taat ing Allah. Kalau padha jawab sapa kaum Samud innama anta ansine te sira mulan saharin saking rasane wong sing disihir kabeh. Alladzina rupane wong akeh saharu kang padha nyihir sapa ladina kafiran wong akeh. Hatta kula basinggo ngalahno sapa Nabi Saleh ala aklihi ing atase akale wong akeh. Ma anta ora ana te sira aidon iku ila basarun kecuali manusa misluna kang persis seperti kita fakti bi ayatin. Mongko nek ana sira biaten kelan ayat ing kuntalamun ana sira subhanahu. Kemenak dikina ngasih sing bener kabeh diri salah dika ing dalem kowe kautus sira. Kala dawuh sapa Nabi sallallahu hadhihi naqatul laha syirkun. Hadhihi utawi iki ku naqatun iku unta. Laha kang iku tetep keduwe unta atau berhak keduwe naqas sirbun uti bagian ngombe nasibun tekse bagian nalma isanging banyu. Walakum lan berhak kedhe sira kabeh sirbuya menutai jatah ngombe maklumen kang wis ditentokno. Wala tamasuhalan aja nyekel sira ha ing nakoh bisuin lan elek fa kuda mongko ngalap ing sira kabeh apa ada bil siksa ada buya menapa siksane dina azimin kang gedhe. Maknane azimin gedhe iku mergo biizamil adabi sebab gedhene siksa. Fa aqaruha mongko padha nyembelih sapa kaum Nabi Saleh ing nakoh aqaraha tegese nyembelih hak nako sapa badung sebagiane kaum Samud diri dohum kelan persetujuane kaum Samud. Fa asbahu mongko dadi sapa kaum Samud nadimina hale gedeng kabeh ala kriya ing atase nyembelih nako.
Fa akhudhahumul azab mongko ngalap ing kaum Samud apa azab siksa al maudu kang den janjekno ku fi azab. Fa uliku to fahalaku mongko padha rusak sapa kaum Samud inna fi dzalika la ayah maka aktsaruhum mu'minin wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Terus niki kula terangno kaum Samud niku keyakinane para ulama sakniki niku nderek kawasan Madinah lho, tapi mboten Madinah Munawwarah mboten. Terus teng kawasan niku wonten namine Pura Saleh. Napa Pura napa? Saleh. Terus kampungnya Nabi sinten Saleh, Qaryatus Saleh. Terus kalau terangno geografisnya para nabi. Kalau Ibrahim itu sekarang ikut Israel, negara Israel. Teng Hebron. Kalau Nabi Syuaib rata-rata tiyang yakin sakniki teng Yordan. Nah Nabi Hud sakniki keyakinane tiyang-tiyang teng Yaman, teng Ahqaf. Malane wonten universitas napa? Ahqaf. Niku sing disebut Quran it'ang garaqamahu bil Ahqaf. Paham ya? Kemudian Ahqaf niku Nabi Hud. Nabi Saleh wonten Qaryatus Saleh teng kawasan Madinah. Mun iki rumono. Terus kawasan saking Mekah dugi Tabuk. Niku wonten beberapa perkampungan sing dihancurno pengiran. Sing minuman utawi sumberan teng mriku karo Kanjeng Nabi niku dilarang diminum para sahabat. Mergo niku sisa-sisa kaum sing dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, Allah niku nak ndamel satu risalah niku dipersiapkan sak perangkat-perangkate, termasuk perangkat tradisine tiyang Quraisy. Niku seneng lunga. Niku rumono tenan ya. Barokah seneng lunga niku Allah duwe alasan nyalahno wong kafir Mekah nak ora paham tradisine pangeran atau sunnahe pangeran tenggene tiang-tiang sing mendustakan risalah para nabi. Disebut wasakantum fi masakinil ladzina zalamu anfusahum wa tabayyana lakum kaifa fa'alna bihim wa darabna lakumul amsal. Tiru ana tenan. Dados kaum Mekah, tiang Quraisy nu ngerti tenan nak Sodom niku bumine diwalik. Saniki keyakinane tiang-tiang nggih teng Yordan kalian sebagian Palestina niku wonten Laut Mati. Niku keyakinane riyen kampung Sodom sing diwalik mergi nglakoni napa maksiat homoseksual. Terus wonten kaum Yaman. Riyen namine Hadramaut, kota mati, niku dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Niki rumono tenan. Nah, dari sekian sejarah itu orang kafir Quraisy itu tahu semua. Mulane Quran nak melehno tiyang kafir awalam yaro, awalam yasiru, afalam napa yasiru. Bukankah mereka jalan-jalan ke sini terus tahu ini? Bukankah mereka jalan-jalan ke sini terus tahu ini? Niki rumono tenan. Sebab niku ulama niku njen di kewajiban jalan-jalan. Imam Bukhari nganti alime ngono iku perkarane teng Mekah, teng Madinah, teng Uzbek, teng Mesir. Soale kudu kluyuran ulama. Mergo nak boten kluyuran niki ra iso nglakoni awalam yasiru afalam napa yasir. Iki ruwono tenan. Aja sampe kita iku ngalami mitos-mitos sing ora iso dibuktekno secara sejarah. Misalnya kados Laut Merah, tiang-tiang roh tenan. Kata nopo jenenge gerobake Fir'aun yang ditemukan para arkeolog sekarang dan penanggalannya sama dengan penanggalan ketika kaum Fir'aun sakbalane tenggelam teng laut nopo Merah. Jadi baru kaya tiang keluyuran itu situs-situs sejarah itu kata sing terungkap. Lah mbah-mbahe Kanjeng Nabi iku gadah tradisi keluyuran. Mulane bae Nabi ono sing darani kusoi. Kusoi tukang luyur adoh. Ya tukang luyuran wasmuhu mujammid summiya bi kusayyid litaqasihi fi biladi kudu atal qasiya darani kusay mugo seneng nopo kluyuran la wong zuhud iku wong saleh tapi bento nek ana wong kluyuran iku damu santri kok ambek nopo kluyuran nek kita kai kesempatan kluyuran paham ya ora ada duwe ya kluyuran ben iso itibar. Tapi ojo katut, ojo Kalimantan, paham gitu. Keluyuran ngono. Jadi keluyuran ngono. Dadi awalam yasiru itu penting. Afalam yasiru ki napa? Kula niku
sederenge nate teng Mekah kula riyen niku pun keluyuran secara ilmu. Sampai kula nu maca kitab sing nerangno geografis. Ini sing ditulis Ibnu Battuta sampai sing ditulis beberapa ulama. Ini pancen keluyuran penting banget. Nabi Muhammad diketahui kenabiane yo baru kaya wong keluyuran. Cara ora wong keluyur, Nabi Muhammad ora dadi gosip. Ora dadi napa? Gosip. Dadi gosip populer baru kaya wong keluyur. Abu Thalib iku senengane keluyuran. Iku pamane Nabi. Senengane teng Syam. Saniki nggih gamolongane Palestina, Sudan iku Syam rene dari napa? Teng mriku wonten termasuk liwat teng Syria. Sampai saat ini wonten jenis kani satu bakhiro, ono semua bukhiro kani satu nopo bakhiro. Saat ini dikerangkeng. Temeriku rohibu bakhiro ketemu Abu Thalib. Ketika ketemu Abu Thalib mengajak Kanjeng Nabi, cek cilik, umurnya 9 tahun, kila 12 tahun. Soalnya ulama di CU senengane kila, kila itu perkarane ana akte. Mulane kula nate debat nggih tiyang bisa niki repot. Sekarang tuh banyak orang yang menentang bahwa Rasulullah itu lahir tanggal 12 dari Senin. Mergo dihitung mundur ternyata Senin itu kena tanggal 19. Utawa 9. Wah dihitung mundur meneh, dihitung. Tadi kan saged toh ngangge hisab tadi kan saged banget ora mau saged banget. Terus dia bilang, apa buktinya kalau zaman itu tanggal 12 itu bersamaan dengan hari apa? Mubalak serah mikir, harus bagi mulutan, serah tahu mikir. Nah, aku lah jawabannya gamblang, saya ini ulama. Maksudnya Bapak gini, saya ini ulama. Sebelum Anda menyoal itu, kitab yang saya pelajari, kitab berjanji, mulai dulu tuh ulama itu nggak pernah pede. Wakilah tanggal sakmene, wakilah tanggal sakmene, terus sing paling masyhur itu tanggal rolah. Jadi orang paling punya tradisi kemungkinan sekian ilmiah adalah ulama. Paham ya maksudnya? Dari rumah kamu nih berjanji apa ono kepastian tanggal rolah kan ya wakilah sampai nggih mboten. Wakilah tanggal 9, wakilah tanggal rolas, wakilah tanggal 8 macam. Sampai wis terlambat nyo ahli dia. Ibnu Abbas andarani umure Kanjeng Nabi suwida. Kita melok-melok darani 63. Padha ora ro. Nak kula ro. Wah aku lama. Aku iso ngitung. Mergo nak Nabi lahire mulut berarti melok tahun kelahiran berarti Suro Safar mulut. Pantes lah delokno tahun pertama mergo mulut berarti melok awal. Lah saiki kambudute ya mulut. Misalnya Nabi kan haji wada niku kan besar. Darah haji wada Nabi namung sugeng 66 hari. Berarti besar Suro Safar mulut. Berarti tahun awal Nabi lahir mau melok 3 bulan. Melok suwi kan 12 kalong 3 kan melok 9. Neng kelahirane melok 9. Tapi neng kapundhute mau ngicipi 3. Paham ya? Lah nak mung kasir gak diitung berarti ngarep gak diitung, mburi gak diitung. Berarti kena emos wida. Sofa mau mikir mesti bangsa matematika mesti. Lho ndak saiki misale sakniki kan jam 09.00. Engko nak jam 12 itu pirang jam tas, Mas? 4 atau 3? Mikir ya, Mas. Oh, aku seru anggere wong khusyuk mau mikir. Aku seru kelakuane iku. Mulane aku mek wong Jawa tuh rapati cocok mesti mau mikir. Tapi wajib hormat dekne wong saleh. Mulane kula kadang mangkel aku wajib hormat mergo wong saleh, tapi tak mikir ra kenek. Kelakuane wong Jawa ngono iku. Saiki 09.00 nganti 12 iku pirang jam? Misale aku ngaji jam 09.00 bari jam 12 iku pirang jam? 3 jam kan? Mustafa mesti mengurung cara kok kandhani hitungnya papat mesti. Kon hitungnya dene mesti 9, 10, 12 terus. Aku wis terus. Kelakuane wong dene iki terus. Mau pertama muni papat. Wah, aku terus kelakuane. Ayo kudu tobat ya. Artinya Nabi nak lahir di tahun kelahiran sih dihitung tahun pertama itu sausé Nabi umur setahun. Berarti menculot setahun. Nah, mulane Ibnu Abbas itu kayak
suwida. Paham sih? Ya nak ngitung ngaji jam 09.00 sampai jam 12 kode bojone omong ngaji Gus Bak suwi. Ngaji mulai jam 09.00 11. Apa nih? Gak usah izin tenang. Santai lah ya. Jadi wong iku kudu ngerti ilmu falak. Dia ilmu falak diterangno Quran waladzi ja'ala syamsa napa dia awal qamara nuran wa qaddarahu manazila li ta'lamu adada sinina. Saiki wong sithik-sithik ruyah anti falak iku sing nerangno falak iku Quran asy-syamsu wal qamaru bi husban. Srengenge yo dadi taun Samsiyah, qamar dadi taun Qamariyah asy-syamsu wal qamaru. Lan kula nangis tenan. Suwitok ruyah wae hadis Nabi ruyah, sing suwitok falak hisab. Yang bantah-bantahan padha ora roe. Wong hisab yo diterangno Quran, ruyah diterangno hadis. Lha wong kok ngedu kanjeng Nabi Allah ku piye kan? Lah memang kamu kanjeng Nabi yo sapa Allah itu. Nah, iku kerja debat ngoten niku tak tinggal turu. Kalau kita antar orang alim itu tidak ada masalah. Wong kepastian nak hisab iku ilmune pangeran yo ana Qur'ane, ruyah ilmune kanjeng Nabi yo ana Qur'an. Mulane teng dibak teng bar janji niku diterangno wakila. Perkarane ana sekian kemung. Lah nek ana wong ngitung misale tanggal 12 iku ora Senin misale. Tetep yo mau gara-gara Maria ku tanggal 1-ne beda-beda ya karek kowe lagi tanggal 1. Wong tanggal 1 iso selisih 2 dina, iso selisih 3 dina. Lah ngono kok ora roh. Akhire tiyang mau mikir, iya Pak Ba. Lah iya kowe iku sing mbok delok delala versi sing darani Senin pas gak tanggal 12. Lah iku gara-gara kowe ora ulama. Jadi kilane kurang akeh, aku ku ulama roh kilake. Lah mulane ciri utama ulama roh khilafake. Jadi sekian kemungkinan fi malam yujad fihi nasun sharifun dalam hal sing gak ana nas sharif. Kalau gak ada nas sharif kemungkinan itu banyak sekali. Saya kira tak takoki misalnya Kanjeng Nabi moro Madinah iku tanggal. Saiki sudah ditulus Masehi. Lahir Nabi 600 piro? 500 ya? 507 pinten. Ngono kabudut iku melok tahun pinten. Hijrah iku pinten 610 pinten nggih. Sing tanggalan Masehi ini. Gak tau mikir to Mas. 610-an nggih. Napa bi saya 610 bi sama. Bi saya gak jos. Bi saya 610. Berarti nak bi saya 610 di hijrah 600 ditambahi 13 lah misal. Nggih to nggih. Nabi dadi nabi te Mekah kan 13 tahun. Berarti 623. Ora tau mikir ta Mas. Ora tau mikir. Wae wong zuhud wis ngene. Amen dalil wae maca selawat pisan diganjar 10. Ndono kon maca sejarah jelimet-jelimet terus gak gelem. Mun kula tak crita tentang keluyuran malih. Barokah keluyuran iku Abu Thalib ketemu Ibu Bakhira. Ibu Bakhira langsung paham. Di situ itu ada pohon tertua di dunia dan semua nabi pernah duduk di situ. Dan pohon ini akan mereaksi kalau orang itu nabi. Kalau ndak ya enggak mereaksi. Ternyata Rasulullah duduk teng mriku nak srengenge kok kulon pohone melok kok kulon, enggak nyupi nabi. Nak ning wetan yo ngetan. Jadi Ibu Bakhira tahu betul ini nabi. Terus didelok mripate, afi ainaihi humratun niku sing didelok. Istidzaron lil alamatil khafiyah sing ngene berjanji niku. Bareng didelok faqala na'am. Fa haqqala madunnahu. Berarti jelas ini nabi. Abu Thalib tuh begitu kecewa ketika Bakhira itu kecewa gara-gara Abu Thalib bertakwa ini sinten, niki anak kula. Bakhira bantah terus. Semua alamat nabi itu ada kecuali satu, ini anaknya jenengan. Mari takon mas. Niki sinten? Ya niki anak kula. Sesuk mangkel sinten Bakhira. Kok anaknya jenengan? Sampai 3 kali. Abu Thalib menjawab niki anak kula. Muantel Bakhira. Perkara semua alamat data lengkap. Kecuali sitok kecelakaan anaknya sinten? Betul. Sesuai Abu Thalib gendena tersinggung. Memangnya kenapa kalau itu anak saya? Semua alamat Nabi pada anak ini itu ada kecuali satu, punya bapak Anda. Mergo ning Taurat ditulis Nabi iku yatim, bapake kabundut pas ning kandungan. Abu Thalib akhirnya gak ponakan. Akhirnya diwambung. Barokah ngluyur. Terus
Ora Ibu Kusara disaran ponakamu iku gawa mulai. Kok nak sampai tok daerah Yahudi pasti dibantai orang Yahudi karena Nabi ini yang paling ditakutkan. Sehingga tersebar gosip di Mekah Madinah Nabi akhir zaman itu turunan apa? Quraisy. Jadi gosip sampai ke Madinah. Riyen namanya Yasrib. Jadi gosip teng Madinah tiang-tiang Yasrib krungu gosipane tiang Yahudi, Nabi akhir zaman iku wong Mekah. Akhire wong Ansor haji mau goleki Nabi. Layak dikuna nate ngene tarik-tarik sampai kita keselip wong Yahudi ketemu Muhammad. Harus kita dulu yang ketemu Rasulullah. Mulane wong Ansor iku iman sedurunge berangkat teng Mekah, jenenge terpelajar barokah gosip Nabi. Dan ini barokah keluyuran. Abu Sufyan ketemu Heraklius, tenggene Arisa, Ilya, tenggene saniki dari Israel, Arisa, Ilya. Diskusi ini ya tentang Nabi akhir. Saiki wong saleh-saleh iku rapat ing luyu. Nang omah wae, tambah ra tau metu tambah keramat. Sing suwan wae harus duwe akeh. Suweneng bar terus diceritani. Ya ora apa-apa iku wae, Bang. Kowe gedeng ya hasud. Wis setuju bento kan. Qur'ane pokoke awalam yasiru, afalam yasiru. Kalau kan setuju berarti aku tentang Quran. Pokoke wong saleh kudu mlaku-mlaku ben bayang dulu nek gak yasiru ya ora iso bayang. Kalau kamu aku ben ana nazar, ana mikire. Mulane Imam Syafi'i umum tau ngaji teng Yaman, tak critani ulama-ulama ben barokah. Ngaji ning Yaman. Wingi kan kalau mencerita, Imam Syafi'i tahu pro miskin sampai akhirnya trauma kenapa miskin. Ini cerita ilmu firasat. Ngaji teng Yaman kutubul firasah. Mergo wong mukmin itaku firasatal mukmin fa innaha tanzuru bi'inillah. Ngaji kitab firasat wis alim mbek gurune dinyatakan lulus. Nak wong iku kriting ndek watake ngene. Nak wong bathuke ngene, mripate ngene, watake ngene. Semua ilmu diuji ku bener terus. Suatu saat ketemu tiang niku sesuai ilmune dekne wong iku duwe watake paling elek, paling mengecewakan. Ketemu dekne teng perjalanan wonge apik. Imam Syafi'i dimanggakno ning dalem juga idahar. Bahkan putrane tiang niku diusir, yen kan mboten enten hotel. Nah, aja manggon kamar kene abdi tangoni tamu agung. Iku wong Quraisy, Imam Syafi'i aturan apa? Quraisy. Dikai mangan, nak isuk dikai ngombe susu anget. Kamari anake wis diusir kuwi. Imam Syafi'i sampai kitab sing teng Rangsel ape dibakar. Ternyata kitab salah. Kriteria yang dalam kitab itu salah semua. Orang ini menurut kriteria itu orang jahat. Orang yang mengecewakan, tapi ini kok baik. Pas kitab ape dibakar, dekne pamit mulai. Jebule opo? Kon bayar. Kon bayar semua makan 3 hari dihitung dilipat gandakan. Kamar yo dihitung. Bukankah kamu tahu anak kue tak usir, kok mau bayar mu sakmono? Regane khusus wong tak rewangi ngusir anak. Kue nak iso ora sekedar banyu, tapi banyu anget bagus kuwe. Mau tak wis sempat muji-muji wong kok hormat tamu nganti ngono. Akhirnya kita ra iso diobong. Ras itu, sepule berkitab iku bener. Entek duwe Imam Syafi'i gara-gara bayar berlipat apa ganda. Lha dadi ulama di Usina nganti ngono. Kuwat oleh pol nek tau garane wong apik. Sampai apa ngobong kitab mergo gak sesuai kriteria. Saya ulama Imam Syafi'i. Saya tidak bisa menghitung berapa kali saya masuk Yaman, masuk Baghdad, masuk Mesir. Semua itu demi ilmu. Nanti kalau ini jadi cita-cita aja, aku pengen keluyuran. Gara-gara gini, kalau alhamdulillah sering ketemu. Ya alhamdulillah, seperti sekarang kan pengarang top kan saya Ali Asobuni. Dia sering teng sarang, kalau nanti teng Mekah. Ya gampang lah ketemu itu gampang. Sekarang ulama internasional kan sering rawuh teng Indonesia. Kemarin Ahad jadwalnya ada Habib Al-Adri rawuh teng Sidogiri, lalu kalau pas sedikit. Tapi sebenarnya komunitas ulama sekarang itu sering ketemu. Saya itu marhafid, ada majelis muasalah. Ya pentingnya sering ketemu itu nanti ada masail fikih yang bisa dipecahkan. Ya contoh gampang itu tadi, kita ngaji itu subuh ya kalau tolak tisam untek. Duhur kalau zalati samsu dimulai lah orang kutub. Orang ana tolak samsu, orang ana gorobatis. Said Muhammad itu pernah di Texas.
Dan itu diukur dengan Ka'bah itu umpama Texas dibor itu pas Ka'bah atau sebaliknya Ka'bah dibor pas Texas. Itu jihadnya gimana? Ono arah itu anak sarudul, anak pas. Madepe ning ndi. Mbok arani kulon wetan kan ra iso wong pas. Nah, itu kan ya baru kayak ngluyur. Akhirnya tau ngluyur kan gak tau mikir. Ya sama lah barokahnya orang ngluyur falak misalnya tahu lah kalau bulan apa ya berarti kenanya Maret sama Juli ya. Maret sama Juli apa Mei sama Juli? Sing ya Maret til 11 itu. Mei ya. Mei sama Juli ya. Nggih. Juli Mei mesti loro. Ya tapi setahun mesti pemindo. Mei sama Juli kayaknya. Itu kan mesti di tanggal tertentu Ka'bah mesti apa matahari tepat di atas Ka'bah. Ya, paling kisarannya jam 4 ya 4.13 atau 4 berapa? 17. Pokoknya di atas jam 4. Mergo barokah ngluyur tetep ro antarane khatul istiwa katul istiwa kemiringan sampai Ka'bah kira-kira ku rada ngalor. Jadi gak mungkin nak wong salat ada madhepe miring ngidul ketok ora terpelajar. Pokoke nek tak hafal lagi padha-padha mirip bener ya rada mirip ngalor. Seperti itu tuh bisa kita pelajari lafaz falak dan wong ngluyur. Lagi-lagi wong Jawa itu ora seneng dijak ngluyur. Mergo kabeh donya iku sesuai itu. Iku mergo Allah Taala wis ngendikan wa qaddarahu manazila li ta'lamu adadas sinina wal hisab. Iso mbok hitung hisab iso mbok hitung. Matahari bulan iki ku mepet ngalor, nah iki mepet ngidul. Saiki ning tengah, berarti pas tengah ku panas pol, nah mepet ngalor ku sing kidul rapati panas, nah mepet ngidul sing kulor rapati napa? Panas. Akhire ulama gawe iki musim sita, musim sowaib, musim kharif, musim rabi, terjadi 4 napa? Iku baru kaya wong ngluyur. Dadi riyen ora ana falak tapi baru kaya wong ngluyur ku ro kabeh. Mergo ngerti ternyata donya iku apa beda? Beda-beda. Yo beda tradisine, beda ilmune, beda napa atmosfere, yo beda cuacane. Disebut summiya fi kusayyin li taqasihi fi biladi kutu atal. Kanjeng Nabi ya sering pindah. Lane terus doroh. Mulane Allah nak ngundat-ngundat wong Quraisy niku li ila fi Quraisyin ila fihim rikhlatas syita'i wasai. Wong Quraisy itu senani rihlah. Rihlah iku maknane napa? Lunga. Mulane wong sakniki senani rihlah maknane napa lunga. Barokah lunga iku ana sita ana sawa. Jadi lunga ku ya apik tapi ya mulai, paham ya. Ora usah gawe penampungan iku ora lunga jenenge minggat, paham ya. Nak lunga iku ya mulai. Jadi lunga iku ya mulai. Paham ya nak lunga iku mulai. Sing ning omah ya nampa, iku jenenge mulai kan. Aja kok mulai terus ning omah ra nampa. Jadi ben paham ya. Terus nak wis lunga iku mulai kudu go rezeki. Ke wong Quraisy wong gerdakan sego duwe akeh. Disebut allazi at'amahu min ju'u wa amanahu min khauf. Jadi ciri utama wong lunga iku teko nggo dhuwit iku sekunane iku. Aja kok seko terus duwike entek. Lah iku perkara. Jadi pangeran iku wis nata sing apik ya lunga iki tapi teko iku nggo dhuwit. Iku sing dadekno at'amahu min ju'u. Dadi marekno sangka lesu wa amanahum. Saiki ilmu ngene iki don. Wangsane Quran tradisional, pancen buke simak ora dadi tradisional. Quran dadi tradisional mergo sing nganggo dienggo napa? Simak. Jajal sing nganggo ilmiah kados kula. Ora sido simak. Kono awalam yasiru napa afalam. Kula nate debat mbek pakar ekonomi perkara riba mbek bek. Riba mbek bek iki ya tetep untung bek. Kula contohno ngeten. Sekarang saya punya uang 100 juta, diutang Mustafa. Tiap 1 bulan itu wajib bayar bunga 1 juta. Berarti 100 juta, bulan pertama jadi pinten? 101 juta. Berarti kalau setahun menjadi 112 juta. Itu ada kemungkinan Mustafa mati, Failit. Mustafa ini kan yang mungkin mati misalnya. Failit, macam-macam. Nah sekarang, saya itu kan sinau saya banyak. Ini tahadus bin nikmat. Andai kan tak pakai sistem bek. Tadi kan 100 juta. Kalau riba, tak kembangkan pakai riba itu setahun hanya naik 112 juta. Berarti hanya naik 12 juta.
Sekarang kalau saya bek secara halan, tanggo kulak wedhus, misalnya wedhus poel itu tanggo kulak 2 juta. Tak dol 2 juta setengah atau wis 2 juta 200 misalnya. Artinya tiap 2 juta laba pinten? 200. Berarti tiap 10 juta laba pinten? Pinten? 1 juta nggih. Nah, 1 juta. Pinten? 2 juta. Kalau 100 juta, 2 kali 10. 20 juta kan? Kalau transaksinya itu halan, cash, tiap pasar hewan, sanggep bae berarti pinten? 20 juta. Sebayangno kebodhon macam-macam 50%, itu 10 juta. Per transaksi. Kalau pasar hewan sak mulan ping 4. 40 juta. Lah iya, barokah bek wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Toh kita ndek 1 juta. Nah nggo bek halal iso badi per bulan 40 juta. Bayangno kebodhon kadang katut babon macam-macam lho dagang-dagang. Wis ana kebodhone sithik-sithik. Mergo mantan mitrane wedok dirayu kebodhon macam-macam. Aja bayangno elek selingkuh ora nganti selingkuh. Bayangno kebodhon tok wae wis ora tamu nafas biasa wae. Iku kenake dek 40 kebodhon 2% wel. Cek 20 juta. Tak bulan pertama kedua cek goblok kebodhon. Mosok bulan kelima cek kebodhon meneh. Kok goblok nemen kan? Artinya coba sekarang dikembangkan lewat riba hanya naik 12 juta. Dikembangkan lewat bek yang halan yang kontan per bulan bisa 20 juta. Tak bayangno rugi 50%. Lah sekarang kalau 20 juta kali 12 240 juta. Mulane Abdurrahman bin Auf sugih-sugih wong Madinah. Iku nak ndekne nggawa kafilah king Cina, iku Madinah iku goncang saking akeh ontane Abdurrahman bin Auf. Ndekne iku ditakoki, "Kenapa Anda sekaya ini? Aku ora tau dagang kecuali cash." Tahu dekne dagangan unta iku mok badi cara duit Indonesia mok 50.000. Padahal unta nilainya 30 juta badi mok 50.000. Saking kepingine napa cash. Ditakoki, "Lha jenengan tetep sugih." Kowe ora sing tak dagangno 500 unta. Berarti 50.000 ping 500. Pokoknya itu penting cash, dia mau resiko duit sego wong. Biasanya tak kobal wong minam. Jadi kayak kudu roh. Lah ulama mikir mulane Allah wani nantang wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Aku pancen ngaramno riba, tapi aku tanggung jawab. Cara Allah pantes ngono dawuh. Aku ngaramno riba, tapi aku tanggung jawab. Artinya baik itu luwih prospek dibanding riba. Lagi-lagi sing mikir ngene ya ulama. Mustofa ra to mikir. Pokoke sejarani, wah semangan riba ku neraka, sing mangan sing nulis sing nyatet ngono tok. Ngomong ngono nang ngalor ngidul. Cara pakar ekonomi kan gak solusi lek mlebu neraka iku ekonomi macet sing tanggung jawab sapa? Wong sing pelaku ekonomi ning mlebu neraka. Kowe kudu iso buktekno nak baik iku luwih prospek tinimbang riba. Lha iku jenenge hujjatullah. Berarti kowe bela agamane Allah. Mergo roh logikane nak baik iku luwih menjanjikan tinimbang riba. Paham sih kalau cuma ngancam, riba dosa gede, iya banyak dosa gede, tapi goblok ya dosa gede. Delok ning kitab An-Nasa'i Ad-Diniyah, wa syarru anwa'il ma'si ku al-jahlu. Elek-elek maksiat siji ku goblok. Dari ku lagi riba macam-macam. Pokoke nomor 1 goblok sih. Mergo nek wong Islam goblok ku negara tutup, Islam tutup. Kok Abdul Al-Haddad tau mangkel ana wong saleh takoki ora iso. Riba kok haramno piye? Bener wong kafir lho, innamal bai'u mislu riba. Wong baik iku mek riba padha. Riba yo tujuane golek bathi selisih. Bek kulak 10.000 kok 12.000 yo golek bathi selisih. Lan wong kafir cek ngenyek. Innamal bai'u mislu riba. Nek opo bek riba? Padha-padha ngambil napa? Selisih. Lha iku ngomong Islam goblok ra iso nerangno. Lha iku sing mari Islam runtuh. Mulane jare elek-eleke maksiat iku goblok. Lah mulane wong goblok akeh keputuh mesti maksiat. Padahal syaratnya keputuh iku taat. Lah wong goblok maksiat terus akeh keputuh sampeyan nggo maksiat ae. Paham sih kalau maksud. Yo riba itu dosa gede, tapi
Gede-gede ini dosa. Elek-elek maksiat niku goblok. Tapi sampeyan aja nyesal biasa mawon. Biasa mawon. Maksudnya biasa mawon sampean iso oleh ngrasa pinter. Piye-piye ngerti la ilaha illallah. Wis ngrasa pinter wae. Ya ora nak sego iku enak duwe penting. Ya pinter ngono iku wis pinter. Nek ana geni ora mbok pangan wis pinter. Cuma kowe rong pinter sing nguntungno agamane Allah. Misale ngerti hujae nak bek iku luwih prospek tinimbang iki sing kowe ora kena nggo andalan Islam. Lah ulama iku kudu nganti ngono iku. Nanti ngerti hikmahe nak bek iku luwih prospek tinimbang. Misale ke bantah kula, tapi Gus dagang sering dibodoni. Lho nak kemungkinan dibodoni wong riba dibodoni kena. Wis utange riba wong mlayu ae piye jajal. Wis 1 juta mbok utangno janji sithik ibu kadipule wonge. Lah nek soal potensi dibodoni padha ning riba ya potensi ning bek ya. Mulane jare Abdurrahman bin Auf pokoke dagang paling barokah sing halal, sing napa? Cash. Lha iso bayangno mau misale kemungkinan cash kebodhon sithik ya misale mau nggih 2 juta. Wedhus poel, tiap wedhus kowe mek badi 200, itu kan mudah sekali. Sing mari ra payu-payu kan ambisi badi 1 juta. Wong kulaan 2 juta kok ditawakno 3 juta, ya mesti suwi payune to nggih. Tapi nek 2 juta didol 2 juta 200 kan cepet. Lah tapi nak tiap 2 juta badi 200.000 ping modal 100 juta. Berarti anggap tiap 100 kan per 10 kan 10. Berarti 2 juta kali 10 ya. Pinten? 2 juta kali pinten? Tiap 2 juta kan berarti 200. Nah, 100 kan berarti 50 kan? Nah, berarti kan 52 juta kan? Berarti pinten? 2 kali 50. 100 juta. Siapa ya? Wah, kakean dagang hitungnya kok terus. Tiap 2 juta itu berarti 200.000. Berarti kan 2 juta, 200.000 kali 50. Itu berapa? Pinten? 10 juta kan? 10 juta. Pasaran kewan memiliki per piro? Per 5 hari. 5 hari sekali. Berarti sak wulan itu ping 6. Berarti 10 juta ping 6. Suwida. Wes kebodhon 50% ya sampe. Kebodhon macam-macam, wes kebodhon, kegendam macam-macam lah. Wes rasa ning lapangan kula niku peneliti roh kabeh kelakone wong-wong misale. Mau sudah ya per bulan ya. Kebodhon 50%. Iki pinten? Cek 30. Ora sumelang barang ning gone wong halal. Ya kan ra sumelang barang digowo wong bayar semua transaksi. Cek. Gagal. Mulai ra ngarat usir bojo. Berarti 30 juta. Ya, saiki 30 juta ping 12. 3 ping 12 piro? 36 kan. Berarti piro? 360 juta. Wis kasih plus bolak-balik. Bayangno nak diribakno mau badi pinten to? 12 juta kan. Yo langit mek bumi kan 300 suwita kok banding. Nah, kowe dadi ulama nganti paham ngono iku. Dadi Allah ngaramno riba tanggung jawab mergo nak bek luwe prospek. Saiki wong ora ngono. Ngaji riba terus nangis. Astagfirullah zaman akhir riba. Terus rusak kiamat lah wis. Piye kok malah sing ngaramno riba ape mati yo. Tak omongi balana jenengan putus asa juk mati sing urip sing alalo riba to. Jenengan sing ngaramno kudu urip ben ono sing lawan. Kok malah jenengan ape mati pisan. Paham ya, jadi barang haram itu iso dilawan mbek barang halal. Ngerja al-haqqu ya wa zahaqal hasil. Umpama wong sadar kabeh nglakoni bek iso mbuktekno nek bek luwih prospek tinimbang riba. Aku yakin wong ninggal riba kabeh. Agar ana ja al-haqqu mesti wa zahaqal. Mane ulama itu dumike. Mau jaman kok sowani, mari reso mikir. Uwat mah. Nang kula rapati seneng tamu, tapi yo hormat kok mbek tamu. Tapi tamune yo suwe-suwe. Mulane kasih Nabi nek ditamoni suwe-suwe mau mlokam laku. Kedawuhe Quran wala musta'nisina li hadis. Nek sowan Nabi suwe-suwe lem jagungan inna dzalikum kana yu'tin nabiyya fayastahi. Nabi bisa suwe-suwe yo lara atine, tapi apa ngomong isin. Nah, aku kan gak nabi, ngomong terus terang ae. Wah repot.
Artinya nabi sopan kan pancen nabi. Wajib sopan, wajib bener. Kalau kan gak wajib bener. Kita omong wae. Ke ulama ini warasatul anbiya. Lane Dewi Imam Saroni, aku nak ditamu loro iku bingung. Nak wong soleh mertamu ning aku tak jak jagungan asik, kuwatir ganggu dekne eling pangeran. Nak sing tamu ora soleh, aku krungu hadayan omongan ngalor ngidul sing aku dhewe ora paham maksude piye. Ya, misalnya kados kula ulama latihan 2 pangkat 2 donya, disowani tiyang kepen dadi bupati, wong aku dhewe ngekang nafsu kepen dadi bupati kok disowani wong njaluk dadi lho. Ono wong di pom loro, pangesune Gus kersane pom kula dadi papat, aku sitok ora duwe kok malah. Ngene wae hadayan, mungkin nek dhewe bingung ngadepi urip kok malah di menek takoki. Kula niku utang kula 1 juta, kok ben saged nyaur dongan. Lho aku diutang 2 juta bisa nyaur ora. Ya, ini udah diutang 2 juta wis ra iso nyaur, kok dilapori wong diutang 100 juta. Malah bayar ora iso nyaur. Awalane nek ana wong tuwa nabi ngomong ngalor ngidul inna zalikum kana yu'din nabiyya fa yastahi minkum. Lan aswa nabi sak kadare yo nasbar yo faida qaidum fantasiru wala musta'lifina ihadina. Mergo nabi ku mikir. Lah saiki ora ana nabi ku ulama ku mikir. Kulo nganti nangis lho kan. Yakin. Saya tuh beli buku ekonomi Islam tuh enggak hitung jumlahnya. Yang mulai teks Arab sampai teks Indonesia. Paling banyak teks Arab. Hanya untuk mencari bukti bahwa B itu lebih prospek secara ekonomi ketimbang riba. Terakhir saya dapat jawaban itu tidak di kitab ekonomi tapi di kitab Hilyatul Auliya. Teng Fadho ini Abdurrahman bin Auf. Ternyata di antara fadilah beliau jadi orang kaya raya mergo tiap B itu napa? Cash. Nangis kalau sujud syukur. Seneng kula kok. Akhirnya kula ngaji tak terang. Wong iki sadar. Lho kowe di modal 1 juta cash menangan, nak dagangan cash lho. Sing mari wong kebodhon barang digawa wong. Semelang kan? Pemene wong era ini ketok mesum, dada yakin ya. Apa meneh multi level walah malah. Ana kanan kiri woin macam-macam betul ora karo. Betul ora karo. Aku ora pengalaman kan kula peneliti roh kabeh. Wong kula kiai dirayu ngotone bolak-balik ono Gus. Wah, itu kadang. Iki kula paling jawaban, nah jenengan ngerti prospek kok ngajak kula lakoni piyambak mawon. Kula mohon sampe saiki yakin nah bendere pangeran wa halallahu bi'a. Lho umpama wong do dagang kabeh, terus buktekno nak dagang luwih prospek tinimbang riba. Tutup riba, mergo jaga bisnis paling tidak prospek. Lah saiki wong Islam males bek senengane riba. Akhire riba luwih unggul timbang akhirnya pribadi haram nodo keberatan gara-gara secara lahir luwih napa prospek iki innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tapi ngomong Islam do gelem mikir kados ngeten iki. Jadi gerakan bek ana sete ana tambahan bek menan. Pokoke kasih menan. Paham dilatih. Ya dilatih. Ya kok sithik paling gak kita ngerti kul falillahil hujjatul Allah itu punya argumentasi yang enggak terbantahkan. Baik dalam bab tauhid maupun dalam bab ekonomi. Iku mau kita kudu yakin, yakin nak baik itu luwih prospek dibanding nopo. Paham ya terus kula suwun wae ngaji ku bil ilmi ya sing khusyuk ya ben tetep khusyuk wajib hormati tapi ora oleh fatwa. Ora oleh nopo? Fatwa semeneng ae ora fatwa ora. Are nopo? Jadi barokah nguyur ku penting. Mergo roh napa perbandingan. Lain mbah-mbah Nabi niku terpelajar mergo seneng nguyur. Lain disebut summiya bi kusoyin li takhosi fi biladi kudu atal khosiyah. Diarani khosiyah niku maknane khosiyah niku adoh. Diarani mbah kusoy mergo senengane keluyuran adoh. Akhirnya dia pembanding. Ketika dia pembanding terus ngerti kaum Ad iku disiksa manggone kene. Mulane dhisik ana wong saiki mati kabeh. Terus wong darani hadro. Lah pas Quran cerita kaum Ad gak janggal pancen gone iku kampung mati. Umpama ora ana wong luyur malah takok. Ad iku ning ndi dibakas Quran. Tiap Quran takok cerita jare manggone ning ndi yo repot.
Tapi barokah ngluyur wong Quraisy ora perlu takok. Wa tabayyana lakum kaifa fa'alna bihim wa darabna lakumul amsal. Mane opo ku seneng mek tiyang-tiyang urung. Lane ana ulama sing dadi wali mok krana ngluyure tok disebut sayyahin. Atta ibunal abidunal hamidunat saihun. Di antara wong apik iku sirene napa? As-saihun sing tukang ngluyur. Lah kowe dadi Islam ngene iki barokah sapa? Barokah wong ngluyur, ada gedhe wong ngluyur. Wong India itu Gujarat cara ra kluyuran tok Aceh, ra ono Islam ning Aceh. Kluyuran terus nyuwun sewu katut babon. Lah bedane wali kan dinikah ora demenan. Barokah dinikah nglahirno wong Islam akeh, terus Islam wong roh kabeh Islam ning Aceh barokah wong apa? Ngluyur, wong Gujarat, wong Puncak. Mulane Indonesia be wong India mirip-mirip jeneng mbah India. Senengane delok film India jenenge ya padha. Umar Takur Vijay soe jenenge padha kabeh. Wong kan ate caklet ulama Mekah. Pak Bah, kenapa sih orang Indonesia itu alim-alim kok masalah aurat longgar? Orang Mekah itu tidak sholat pun itu rapet. Orang Iran itu paribatane fasik lah rapet. Wong Indonesia sholat lah katokan cekak. Sing saleh lho katokan cekak, sing ahli sunnah lho biasa katokan cekak. Tak kandhani Islam Indonesia kok India, kita delok film India. Akatane ning masjid jilbaban tapi udele ketok. Guyu, saya guyu. Wah, berarti sanate merato aku do India. Mulane Indonesia ku ora pati fanatik aurat, mergo silsilahe tok. Yen delok film India, akatane ning masjid. Wonge do jilbaban ngono macake anane. Iku Indonesia. Yo nakal usule kan oleh protes wis. Pokoke nadarane buka ora yo hukume haram. Lah kok ono? Iya yo ono haram, ngono tok wis kira sambut terus. Jadi baru kayak wong luyur akhirnya Islam wonten teng Aceh. Terus tiang-tiang Samarkand do luyur tentu kan kados Abai Sunan Ampel Ibrahim As-Samarkandi. Tiang Demak Bintoro do luyur tok Boyolali tok Sragen tok Tingkir akhirnya ono Islam ning Yogyakarta ning Solo. Ya corong soleh do zuhud do tengok-tengok mau wiridan tok tutup Islam. Ayo saiki Islam ana ning Amerika ning Australia baru kae mahasiswa-mahasiswa iku masih do gayane ngono. Ngono iku ning Australia iki komunitas masjid, ning Belanda yo. Mulane terus saged tinggi biasa. Kowe ora ono katut wong barat. Ya katut sing katut banget, sing boten nggih boten. Yo katut yo mungkin, tapi menjadikan Islam di sana juga mungkin. Lah ulama milih sing husnudzon wis padha mungkine milih sing husnudzon. Tapi sing raine kena di husnudzoni. Paham ya? Wis kono to. Paham ya sing raine kena husnudzoni. Mergo piye-piye kita terpelajar kan ya butuh bukti, butuh alamat, butuh ketok raine mesum. Zaman ning lokal sampean pacaran ae kok kuliah ning barat. Waduh. Kan innalillahi wa inna ilaihi. Nah, tapi nak ning Indonesia wis aktivis masjid, keringu jenggot, khusyuk. Wah, cara Mustafa pamit kula teng Amerika, aku langsung muni oleh yakin ya. Gak mungkin Mustafa selingkuh, gelem sapa? Wah, mesti ning New York kelas tetep gawe toreko. Aku yakin. Lah gawe toko ora iso. Lu nyata, sekarang di Australia itu ada kampung Ampel. Kalau kata sing kenal, itu biasa ngundang santri-santri. Kampung Ampel. Mereka riyen sing betul Islam teng Australia tidak di kampung Ampel yang putih. Ampel. Teng Afrika wonten Syekh Yusuf. Ya teng Afrika Putih Selatan. Oh kuat yang ini baru kayak tiang-tiang. Tenggene Malaysia wonten Sayyid Abdurrahman sing lahirno Siti Maimunah teng Gresik. Niku wong luyur tiang kene Uzbek. Akhirnya Islam wonten teng Malaysia. Paham ya terus. Wis pokoke wong luyur barokah, asal bener barokah. Mulane di antara sifate wong apik iku at-taibunal abidunal hamidunat saihun. Saihun maknane tukang siasah-siasah iku kluyur. Tapi mulai, ini keluyuran ini loh mulai. Kecuali ditekdir boten mulai. Ya ono ditekdir mulai, kecuali saka kan ditekdir boten mulai. Tapi kan buktekno barokah. Artinya yo nganti barokah Islam ning Indonesia. Aja ora mulai cara barokah lha iku perkara. Jadi kudu ya termasuk alamat wong apik iku siyahah fil ardi. Ya napa? Siyahah fil ardi.
Ka'bah itu ditemukan Nabi Ibrahim ya baru kayak keluyuran. Ibrahim yang Palestina. Diutus Allah mara Mekah. Tidak mereka. Jika alamat sing jenenge Ka'bah iku Rabwatin fil ardi. Pokoke ana tebing ana gunung terus cekungan paling bawah itu jenenge Ka'bah Ibrahim. Mulane Ka'bah iku diarani biwadin wiri dizarin wadin maknane napa? Jurang. Mergo cekungan paling bawah. Mulane ya ana masuk akale nek Ka'bah iku ana Zam-Zam. Mergo piye cekungan paling napa? Bawah. Allah gak duwe adat duwe mukjizat tanpa rasional. Tetep Ka'bah iku ana rasionale ana Zam-Zam. Mergo cekungane paling napa? Bawah. Mulane disebut inni askantu min dzurriyyati biwadin. Wadin maknane napa? Jurang. Lah titenane suwi Gusti, pokoke kan ning kono ana rabwatil ma. Pokoke anggere ana blek-blek banyu ya iku sok ben dadi Ka'bah. Dadi riyen Nabi Adam tawaf ya ten rabwatil ma. Niku Ka'bah. Terus era Ibrahim kan bangun dikai watu. Mulane Ibrahim disetting dengan Ka'bah. Mergo terus mulai dibangun ngangge napa? Wah. Ben roh sampean ngono. Ya rote kuyuran terus digoleki. Gara-gara ana banyu terus ana manuk kata terus suku Jurhum ngerti nek ana banyu terus nyuwun kalian Siti Hajar mangken mriku. Lane zuriyae Nabi Ismail sangka mertua napa tiyang situ. Terus lahir bangsa napa Mekah. Bangsa Mekah mbabae seneng luyur akhire do kluyuran. Kluyuran kok ari Sailiyah ketemu wong-wong ahli kitab sing njunjung Nabi akhir ya termasuk Abi Sufyan sing ketuane wong kafir ketemu Heraklius ditakoni. Aku iku ngipi ana penguasa sunat. Niki tengene hadis Bukhari. Sampeyan delok teng hadis Bukhari juz setunggal alamatin nubuwah. Ana raja iku sunat. Tak takokno wong Yahudi iku sing sunat wong Yahudi, tapi iku gak ra Yahudi. Tak kok Abi Sufyan, apa wong Arab iku sunat? Wong Arab itu sedurunge Islam wis diadat sunat. Mergo sunat itu tradisine Nabi sinten? Ibrahim. Buat ngangge laser ya Nabi Ibrahim. Kiai-kiai nak cerita dari nganggo napa? Kapak iki. Sake kula. Cara sakniki ngangge laser. Nah terus ditakokno ambek Abi Sufyan. Kulo setuju banget Imam Bukhari iki baru kaya piyambake yang Uzbek. Tanya jawabnya gini, ini kalau cerita lengkap ben tambah iman be Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Takokane Heraklius ngeten. Apa orang Arab itu sunat khitan? Iya. Takok. Apa betul di daerah kamu ada orang yang mengklaim bahwa dia itu nabi? Naam. Iya. Kaifa nasabuhu fikum? Bagaimana nasabnya di kamu? Wa minna dzu syaraf. Dia nasabnya terbaik di antara kita. Terus setelah dia ngaku nabi itu yang ikut siapa? Ya du'afauna, orang-orang bawaan kita. Tambah banyak apa tambah sedikit? Tambah banyak. Terus bapaknya dia itu seorang raja apa enggak? Enggak. Mbahnya enggak. Tanya terus orang. Zaman sebelum ngaku nabi pernah bodoni kancane atau orang? Enggak pernah. Sebelum jadi nabi ora tau bodoni. Coba jadi kiai lagi ra bodoni, tapi dia tahu bodoni terkadang kumat paham gitu. Karena penyakit itu. Apa jawabannya Heraklius? Yaitu pasti nabi akhir. Makanya Abu Sufyan tuh iman sakjane zaman itu. Cuma dia sebagai presiden Quraisy isin nak iman. Ngenteni buktine nak kok bener. Dadi bener kabeh. Terus nak perang mek kowe menang ndi? Ya kadang menang piyambake, kadang menang kula. Al-harbu bainana tijal itu Daudi, kadang menang dia, kadang menang kita. Setelah semua pertanyaan dijawab, terus Heraklius meruntutkan satu-satu. Bahwa pendapat Anda dia orang punya nasab, ya oke, semua nabi pasti dari keluarga bernasab. Terus pengikut nabi, kata kamu orang du'afa itu betul. Ciri khas nabi itu pertama diikuti kaum apa? Du'afa. Terus dia tidak pernah bohong sebelum jadi nabi, ya itu semuanya nabi begitu, nggak boleh bohong sebelum jadi nabi, apalagi setelahnya. Terus saya tanya, apakah bapaknya seorang raja? Kamu jawab tidak. Andai kan dia anak seorang raja, pasti saya komentari rajulun yatlubu mulka abi. Dia aneh-aneh bikin gerakan karena ingin jadi raja seperti bapaknya. Sekian pertanyaan. Terus, apakah dia kalau perang menang atau kalah? Kamu jawab kadang menang, kadang kalah. Memang sebaiknya Nabi demikian. Nak menang terus, engkau dia ini terlalu pede. Nak kalah terus, sawangannya ra diurusi pangeran.
Lho misale nabi nak perang mesti menang, mesti wong pikiran ngene, madhek man kendel lah dijamin menang, asline ra wani. Malah repot kan. Mulane kudu tau kalah. Ben wanine krana lillahi kalimat. Nak mesti menang kan wanine mergo mesti menang. Mulane ya ana ulama kurang ajar nak muni ngene. Nabi Muhammad nak perang Jibril ora melok, meloke guri-guri. Lah kene apa? Nak melok ning ngarep kok Nabi Muhammad darani kendel mergo dikawal Jibril. Mulane apike Jibril tekani guri-guri yo ana ulama sing pendapat ngono. Pancen yo tenan. Tak angen-angen alasane ulama iki yo masuk akal. Nabi ku perang dibarno sik. Nek wis wala terus sambat muni mata Nasrullah Jibril lagi teko. Perkara nek teko awal berarti kendele mergo Jibril yo masuk akal njen ulama iku. Bener ora pokoke pinter ngono ae ngomongin. Ya Thomas misalnya mulai pertama Jibril ngawal. Ayo Mas, tak baturi, kok sawedi. Kan kendele mergo dikawal. Nabi kok ora wis kendel aja wani kapundhut demi Islam. Lah ampun nek kocar kacir, suwanti hatta yaqula rasul walladzina amanu ma'ahu mata napa? Nasrullah iku Jibril lagi teko. Utawa Nabi kentekan khilaf terus ndonga. Akhire Allah turun ngutus napa? Malaikat bala tasfiru wa tattaqu wa ya'tukum napa min fawri hadza yumtikum rabbukum bi khamsati napa alafi minal malaikati napa sawin. Nah niku lagi diturunno malaikat. Niku masuk akal cara kula. Mergo nak ya pancen yo nakalan misale mulai awal Jibril terus ngaku malaikat 3.000 Salah-salah ku piro? 3.000. Wah yo berarti PD-ne krana Jibril. Rata-rata tekane guri. Ya pentingnya guri ngono Bang. Terus Hiraku komentar ngene, ya Nabi yo kalah barang, tapi sumataku lagu malakibat, tapi pada akhirnya kemenanganmu di pihak. Nah, wabi alamat kok Nabi Sufyan wong pinter, mau iman sih. Bareng Nabi naklokno Mekah. Abu Sufyan munggah ning gunung. Ketemu Sayyid Abbas. Sayyid Abbas iki pamane Nabi. Abu Sufyan paman tapi boten paman lanjir. Ya bae munggah gunung. Nabi ku so tenan. Setiap kabilah kan ngangge gendera. Mulane riya yo nabi niat so, ya napa so kekuatan. Nabi ngutus pokoke kabeh kabilah kudu nganggo gendera. Kabilah Aus nganggo khusus, nganggo Bani Kinanah, nganggo Bani, pokoke Bani Khuzah semua nganggo. Abu Sufyan meriang delok. Terus Abu Sufyan iki gejolokan nambe Abbas. Masyaallah. Wala mulku ibni akhi. Saiki kerajaane ponakan kondang tenan. Dia seorang presiden, seorang raja mengandang itu sebuah kerajaan. Sayyid Abbas suka. Kemarin soro Jawa wae cangkemmu sing apik. Inna hadhihi an-nubuwah iku keramate mergo nabi. Raja-raja buahmu metu wamu. Iku nubuwah iku gak apa. Dadi keramat ngono iku mergo napa? Nabi. Kaya aku lek dicicuk Mustafa cara wong kraton kan apa atasane apa tuane. Wah, itu macam ada santri nanti kiai ini itu kok nyucuk. Mereka santri sing nganggur kok Mustafa tambah nyucuk diolak-walik ngono misale. Mana kalau tahu klub Salman Mustafa, repot. Wah, sing keselakan lagi jadi merkus jarang salaman, kesel lah ya. Saya diwala-walin anak jadi merkus, lupa itu. Ya banyak di daerah gitu, ada ada di tengah orang Israel urusan, ada di mereka urusan apa ada. Akhirnya Abu Sufyan iman tenan berarti bener Hirokun akhirnya Muhammad menang. Saya ingin menang tenan terus lagi iman. Jadi dia ngenteni alamat terakhir. Jadi aku ngenteni. Padahal dia itu paham mulai Nabi jadi Nabi. Ini aku wawancara dia aku jika beliau Hirokun. Tapi iman yang ngenteni bener-bener Nabi menang untung dia ramati di tengah-tengah. Paham ya? Jadi menang. Lah mergo ngipine Hirokun iku muni. Aku ngipi ana raja sing nguasai wong Yahudi ngalahno Nasrani. Rajane iku sunat. Mergo Hira ku raja. Dadi anggere ana wong menang dianggep raja. Iki pikane wong, cara pandang yo ngono iku. Tapi intine karo kae ngluyur iku Sayyid Abu Thalib yo pirsa ponakane calon nabi. Musuhe yo pirsa nak Muhammad iku nabi. Itu disebut alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Wong-wong sing belajar Taurat lan Injil iku ngerti sifate Muhammad detail koyo mereka ngerti sifate anake tiyang. Nah, disebut alladzina atainahumul kitaba
ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Mereka mengenali Muhammad detail kayak mereka mengenali anaknya sendiri. Karena dari sekian alamat. Yo baru kayak keluyuran, baru kayak silang informasi, baru kayak silang mengecek isi tentang kitab-kitab suci masa lalu. Akhirnya Nabi jadi Nabi mujma' alaih. Iku wong musuhe yo ngakoni nadekne Nabi. Apa meneh sing mukmin yo ngakoni dekne napa? Tapi manusa selawase manusa di perhitungan. Lah sing di perhitungan iki sing ora iman. Nak Muhammad tak akoni Nabi aku anak buah. Nak anak buah aku dadi kongkonan. Biasanya aku atasan udah dadi kongkonan. Terus mereka menolak Muhammad. Itu disebut hasadam min inti anfusihim mim ba'di ma tabayyana lahumul haq. Sakjane wis tabayyana lahumul haq. Begitu nyata kebenaran itu. Tapi ora iman mergo kamane cara Mustafa yang ngakoni aku ngalim, tapi nak ngaji wah kok darani santri Gus Bak gengsi. Akhirnya mau ngaji. Padahal aku dene ngaji lah rata anggap anak buah kan ketuan. Aku lah ya ora duwe kepikiran, tapi orang boleh punya perhitungan seperti itu. Wong trimo kula, trimo Gus, trimo kiai, tapi nak ambek nabi ngene ku jenenge kafir, jenenge murtad. Wong wis tabayyana lahumul haq kok gak gelem. Mau hasadam minimpian. Jadi orang mungkin ahli kitab orang ngerti nak Muhammad Nabi Rasulullah Nabi juga mungkin. Wis dinas Quran alladzina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Mereka kenal betul Muhammad bagaimana mengenal anaknya sendiri. Sampai akhir Abu Sufyan musuh besarnya iman. Tapi ya tetap sebagian enggak iman mergo hasadam minimpian. Bagi paham ya, terus kabeh nabi ini gua ono keluyuran. Tadi kalau suwun jinan keluyuran sing tertib. Misalnya yang orang Mekah Medina, ya ke Kalimantan terus disebut hadis. Jadi dawe nabi lunga sing penting ulah tusadur rihal illa ila salasati masjid. Wong wani dedel duel wis adol-adol kapilah. Tusadu adol-adol lah nak demi 3 masjid. Siji Masjid Haram, Masjid Medina, nomor 3 Masjid nopo Aqsa. Jadi oleh pengen adol-adol adol-adol, tapi di omah lho maksudnya ora omah. Jadi laku satu rikal wong ora oleh lunga tenanan kecuali hanya demi 3 nopo. Dan 3 itu tidak nyebut Kalimantan, tidak nyebut Papua, pokoknya 3 itu nopo. Ya nopo Masjidil Haram, Masjidil Hadza wal Masjidil Aqsa. Mari kula suwun lah, misalnya saniki haji angel sampean di duwe di umroh. Umroh saniki murah. Pokoke aja sing murahan nggih sing di atas 17 juta. Nah sing 14 itu Jakarta tok wae sing katakan. Sak misore 14 rata-rata tok putih. Jakarta ya. Terus orang mula terus Bandung. Macam-macam. Umroh lemos nabi personal di umat kowe. Lho dibule ana saiki to. Jadi paham ya terus muluyur itu penting. Lan di antara wong apik disebut apa at-taibul al-abidul hamidun saihun. Saihun yo nopo sing tuwa kang nopo muluyur. Tapi ya wau siahah sing akhire bayang juru sing iso nopo mikir. Bayang juru maknane iso nopo mikir. Bukan kula terus nang ya. Kadzabat kaum Lutinil mursalin. Kadzabat gorono sapa kaum Lutin sapa kaum Lut al mursalin ing grogro wong sing diutus. Tora lakum aku mulutun ala tatakun ini lakum rasulun amin. Fattaku wa hawati wa ma asalakum alimin ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin. Iku sami. Zaman Nabi Lut wonten kelainan atatuna ana tenekani sira kabeh azukruna ing wong lanang minal alamin. Kok iso kowe sahabat malah mbek wong lanang minan nasi. Wa tadaruna lan ninggal sira kabeh maing perkara kala kang gawe lakum kedhi sira kabeh sapa hukum pangeran sira kabeh bin azwajikum. Ing bojo-bojo sira kabeh abalina tegese apa verjine utawa dalan ngarepe wong wedok. Kok aneh. Kowe ra seneng wong wedok kok malah seneng wong lanang. Jadi seneng wong wedok iku normal. Sementing ora zina, ora demenan, seneng normal. Nek seneng ora usah kecewa, normal. Malah aneh to nek seneng wong lanang malah aneh. Seneng wong wedok napa? Normal. Mergo Nabi Lut itu nyalahno kaume kok aneh kena ambek wong lanang sahabat ambek wong wedok kok ora napa? Sahabat. Bal antum balik te sira kabeh kaum aduna kang luwih batas. Wong luwih batas mutajawizuna tek sing liwati kabeh al halal barang halal ilal haram maring barang haram. Kalau padha ngucap sapa kaum la ilam tanpa ilamun ora mendo sira ya lutuhil
An ingkari ka saking oleh ingkar sira alina ing atas kita lan aku nan laktine bakal ana sira menal mukhrajina setengah saya wong diusir min baldatina saking negara kita. Terus nak kowe amen ngomong ngono terus tak usir. Jenenge wong rasa kuwasa wong dikandani malah nantang ape napa usir. Kala dawuh sapa Nabi Lut inna li amalikum inni li amalikum. Kala Lutun ini sak temen ingsun amalikum maring amal sira kabeh menal qalina setengah saya wong sing ora seneng. Gedeng banget. Ayo mukhitina tegese sing gedeng. Aku gusir lah, aku ora raimu ya ora seneng wong kok kelakuane ngono terus bilang. Aku ora raimu ya. Gusir beneran wong raimu ora. Jadi nabi-nabi dhisik nang ngendikan ya jelas. Wah aku kecing kuwi. Lah masa aku seneng aku tambah kecing. Kula setuju, kula niku gadah dulur, gadah keluarga cawe tok ya. Tapi kadang ana sing hatus ngene elek. Iku agak derane elek mesti jawab. Lah apa kok gak luwe elek? Repot. Lah nek ora darani bodho, apa kowe ora luwes bodho? Antale kowe orang wong ngabari kowe, jenengan iku sing gedhe katang ngene. Lah kowe malah luwe akeh ngono dadi ben wong gak bulat temen-temen paham ya. Nanti tak usir kowe. Lah kok ora imu seneng, masa aku betah tapi nang kene. Aku yo ora betah. Jadi seneng gak kowe nabi-nabi. Aku lo mari sing bangsa ngono-ngono. Ya kepen kula sampe nek kanut kula. Nabi kanut sapa nang. Tapi itu pikiran ingsun. Nasi ulah buri nyelamat panjenengan ingsun wa ahli lan ahli kula mimma sing perkara ya maluna kang nglakoni sapa wong akeh ing mamin azab. Dadi Nabi Lut donga Gusti kula lan keluarga kula selamat. Niku mawon nyuwun sewu ya ora kabeh dituruti. Ana garwane Nabi Lut sing boten dislametno. Mulane wong aja bayangno ideal Nabi Lut ku nabi itu mau keluargane selamat kabeh ya kecolongan bojone boten napa selamat. Nabi Nuh donga ya kecolongan anak ora selamat. Mari kita donga pangeran iki donga tawadhu Gusti anak turun kula dadi wong saleh. Tapi ora sambayangno ideal sanam kaya kowe, malah ngrugekno Islam kok kaya kowe. Apa kowe iku percontohan ideal. Ora usah kowe Gusti anak-anak kula kabeh kawulane jenengan, pun atur jenengan, kula namung seorang bapak, nggih pun ngoten tok Gusti pun niku kawula ngoten. Ora usah pangeran mbok warai malah ben kaya kowe, ya malah parah Islam. Sono wong kok biar ngono. Panas dene omong nyelamet ingsun ku ing Nabi Lut wa ala ulam keluarga Nabi Lut asma'in tapi ana illa ajizan fil wakirin kecuali bojone. Ini masyhur ya Nabi Ibrahim dicoba bapak, Nabi Lut dicoba bojo, Nabi Nuh dicoba anak, Nabi Muhammad paling lumayan dicoba paman. Rada enteng nang paman gede kan rapate. Lah kowe dicoba kamu dhewe. Parah meneh. Pasal ngendikane Nabi inna a'daika nafsukal lati bena jambe. Musuh terbesar kamu adalah diri kamu. Lah iya to, misale ana wedok bojak zina ora gelem, tetep sing mari kepengin kuwe sik. Misale kono gelem lan ora gelem apa? Kowe nganti kebodhon wong, mergo kowe dirangsang badi berlipat-lipat, poine berlipat-lipat. Sing mari kebodhon to maem ta wong iku. Ana wong multi level teko ning kowe. Kon investasi 10 juta kanan kiri, pokoke poine iku berlipat-lipat, akhire 10 juta kali 10 gitu. 1 juta. Terus kowe investasi 10 juta. Pancen cara hukum syariat sing bodoni iku dekne, jelas dekne bodoni. Tapi kowe cara syariat jadi salahno pangeran. Kowe investasi 10 juta iku mergo percaya apa mergo tomak 1 juta. Wes jawab ae. Sing gerakno kowe tomak tak percaya. Tomak masine akalmu rada janggal, ora pati kenal kok. Ya tapi gara-gara tomak nafsuem ya wes akhirnya namanya dikandungkan Nabi musuh terbesar kamu nafsuka allati baina. Mane Nabi nanjungan naudzubillah min syururi anfusina. Keburukan terdekat adalah keburukan dari kita sendiri. Min syururi anfusina wa min sayyiati amal. Misalnya kok ngeten iki, Mustafa mbek kula nu nakal. Terus Mustafa gedeng kula. Mustafa gedeng kula mergo kula nakal apa mergo atine Mustafa sing elek? Mergo atine Mustafa sing elek. Nek atine apik ora wong nakal kepengin ngandani, ora malah gedeng.
tertantang kepengin dadeni kanca. Tapi dia ini malah kuar-kuar. Aku rasa seneng wong iku kelakuane ngene-ngene, kelakuane ngene-ngene. Dadani ra gelem, ngrasani gelem. Bariku ora anake gedhe ndak ora nakal koyo bapake. Wes, tonjing Anda terjebak oleh kesalahan Anda sendiri. Mulane Nabi namari donga, "A'udzubillah min syarri ma amiltu wa syarri ma lam a'mal." Nah, sing paling populer gini ku na'udzubillah min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Nek kula suwun, pokoke donga-donga ngoten tau diwaca. Ora kudu terus mari diwaca, pokoke tak. Kula nek maca menang pisan kok. Tak ijazahi mau donga maca pisan nek arep sebelah balik. Engko nak kepengin macane terus keling Gusti, kula nanti maca niku kula yakin jenengan terus eling. Mulane boten perlu kula napa balen. Tak warai tak ijazah dadi. Nak kowe boten baleni carane ngono. Lho kula nanti pidato teng Jepara ngoten kata kiai sing nangis. Pertama ya Gus Bak kok jarang ndonga. Kula niku jarang ndonga ora koyo sampean. Aku anggere bar ndonga iku jek eling. Nak pangeran iki jek eling. Dadi ra perlu tak elingno meneh. Lho tenan kula nu nyata, kula nate teng tawaf teng Ka'bah. Pertama dugi ndonga, bareng badhe tawaf jam 3 dalu, badhe tawaf badhe ndonga ora situ. Gusti lho, jenengan seling kok kula baleni. Kok ngenyek maksudnya. Gara-gara kula nu kakean maca hikam, menjen kula mek kitab hikam setengah hafal. Mazhab hikam menjen ngoten, innama yunabbahu man yajuzu alaihi al-ifal. Sing kena dielingno, sing mungkin lali. Pangeran ra mungkin lali, pamen go elingno wae. Iku mazhab hikam teman aja anut. Pokoke kula nu cerita. Lah kula nu ora eling terus kok kitab iku sik eling terus. Akibatnya buruk sekali ketika kula tawaf ku jarang ndonga. Agrep ndonga. Lho Gusti jenengan ada sing balik meneh ngono terus akhire tawaf. Kesane kan sombong. Kula kadang diprotes, "Abang kok ora pernah doa?" Sudah kemarin, aku belum sudah kemarin. Lah iya kita warai, misalnya kita donga sing angel-angel kan apalane masalah. Wah, ada masalah ingatan, maksudnya gampang lali. Lah itu tak waris pisan-pisan lah, pokoke saiki donga naudzubillah min syururi anfusina min sayyiati. Lah nek sesuk ape ngeling-eling kok wis rodok lali, cek eling. Gusti kula pun nate pas ngaji Gus Pak. Donga niku kula yakin jenengan tesih eling wis ngono kok. Iku jare hikam mergo sing pantes dielingno iku sing mungkin lali. Mane jare hikam aku itu jarang donga. Anggere ape donga eling, awak iku cek eling terus itu. Tapi makome wong ngoten-ngoten. Lah sampean ben roh maksudnya nak kula ngeten iki ana alasane. Sampeyan ora usah kula. Tapi ana sapa ya ora roh. Lah nek donga sing apalane gampang wae sing ora usah mresotak ya Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati. Timbang apal wae naudzubillahi min syururi anfusina min sayyiati amalina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa rasulullah. Terus sampai susu iyakum wa muhdatsatul umur fa ila kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dolalah bar saiki wa kullu dolalatin. Wah, malah makan korban. Aku agar wong dituduh napa? Bid'ah. Dadi eling-eling Nabi Nuh duwe masalah 7. Lot anak, Nuh ku anak ya. Lot 7, Nabi Ibrahim apa Nabi Muhammad anak kue sendiri-sendiri. Itu parah meneh. Terus GR, kita tidak punya masalah. Oh Nabi ada masalah, kalau GR kita tidak punya apa? Wong kok sombong kok ngantimu. Fil ghabirin ing dalam sing wis liwat-liwat aib bakina sing liwat kabeh akhlakna sing yo ngrusak ingsun napa jenenge Imro'ah. Imro'ah maknane bojo. Tetes Nabi Lot akhirnya garwane derek napa disiksa kabeh keluargane tak salametno kecuali napa garwane. Suatu ngaten iki sokoe harus. Ane kula suwun piye-piye jenengan umat Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong sing cara lahir dari keluarga kita fasik ana kesempatan husnul khotimah. Kok khusus umat Kanjeng Nabi niku dinteni tobaté asal urung kelerep. Terus termasuk umat Nabi untuk fasilitas Inna wa ta'ala yaqbalu taubatal abdi malam yughar. Alhamdulillah ini mau enak pun suwe. Berbagai keluarga nakal betul orang mati berarti jalan kesempatan tobat. Orang
Lalan ape mati kejet-kejet mesti eling keluargane sing apik. Wis lalan wong ape mati kan takut mesti eling keluargane sing napa. Akhirnya yo nalken la ilaha illallah ya alhamdulillah. Sebenarnya akhirnya neraka suwi kan ya pancen tau dosa suwi. Kira usah melok paham. Janjiane ade mengke kepanggih sing swarga atau balik mengke kepanggih napa swarga. Mbok ketemu mbok ora sapa sementara. Wa amtorna summa damarna mongko nuling rusak ingsun al-akhirina sing liya kabeh. Maksudnya sing liyane Nabi Lut sak keluarga liyane bojone wis dirusak ahlakna sing rusak ingsun rumen kabeh. Wa amtorna lan maringi udan ingsun alihi matoron ing udan. Tapi udan mriki hijaro tantek sing udan watu sing min jumlatil hilak kang bagian saka cara pengrusakan. Fasa mung paelak banget apa matorun mungkirin apa udan wong kang dikai peringatan matorku mesti udane kaum Nabi Lut. Elek bang udan kok ngono. Udan salju repot apa udan apa? Waduh, wis pol repot. Watune panas. Ana catetane pisan, dadi ra iso napa? Ora iso ngelak wong musawamatan napa ana napa catetan. Jadi sedurunge ana bom pintar ku riyen pun pinter. Watune Nabi sinten? Bom pintar kan didata atau dikunci terus sesuai sasaran. Niku wis terbelakang riyen. Watu teng Nabi Lut wis musawamatan, wis napa ana tulisane. Dadi ana tulisane kan sasaran ana datane umur sekian. Nggih detail musawamah napa? Lha ini kok ana watu sing kesel bareng. Abu Rihol, ana sing maca Abu Rihol. Niku tiyang patukane Abra. Nggih patukane napa? Watune ana tulisane Abu Rihol. Jadi sebagian ayat tak nyebutkan musawamatan. Nggih napa dikai napa? Dikai napa tenger. Bareng pasukan Abraham sedurunge masuk area tanah haram kan wis dihancurkan sampai napa? Sayara napa? Ababil tarmihim bihijarati. Abu Ruhul wis kadung mlebu Ka'bah kawasan tanah haram. Ababil kan gak wani. Dadi Ababil si tugas iku kesel dhewe perkarane nak nyeblokno melanggar konstitusi bahwa tanah haram bebas watu napa? Siji. Nak ora diceblokno tugase kon jeblok. Dinteni ae. Pak kancane wis pensiun wis bar iki dinteni. Dinteni nganti metu king tanah napa? Haram terus nembe diceblok. Ya sakake. Mulane wis bar. Artinya saiki ana bom pintar, mergo iku sekunane kuno iku wis ono. Wis ono apa? Wis ono lah kembangane. Mane ngaji ben pengalaman sampeyan. Aja keluyuran tok gak ngaji. Ewa amtorna alaihim mator. Khijaratan tegese napa watu min jumlatil ikhlas. Fasa amal nabi dari kala ayat maka nasaruhum mu'minin wa inna rabbaka lawal aziz wa inna tasawwur. Subhanallah bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa kalimati.